kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupa hamu ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang apel Boyora separuh-separuh ora iki open kok durayan ora iki tak aku ngetes kok ngetes kok Roma nemci yen angel ka pripun Pak? pripun Dek gibahe jenengan. Iya kat mawar. Kat mawar bung bung bung. Rewel mawon niku pripun sing dikersakne pripun? Sing dikersakne napa kurang sekeca napa kurang Mos aku tok kene mendhi mboten Mas. Heeh. Lho lah iki sing mare larange domongi gulune kuwi kok. Mbok njajal ora nek gulune. Lele pra wagu nulu mbok gulune. Gulumu ya apik Mas. Makasih. Yuk. Langkong tan kenoti numbas arto enggal kondur mboten ngentos sing dangdutan piye lha mengki sing dangdutan barang lho oh gantungi wedhus oh nyambi bocah cilik kabeh kae Mas lho kabeh kan bocah cilik PPKM BKM efek lho kaya bacot ya Mas ya iseng kaya aku
Sinarengan campur sari Purwowilis. Purwowilis. Mau paket lengkap. Lengkap. Saiki paket hemat. Kok hemat maksudnya? Lah ya gaya-gaya tuane wis do mulih. Wis bene wis tuwek kok Lah ya. iya, mula nek bengi-bengi dijak ngene iki. Mesake nak kademen masuk angin ngeroki. Nah, kok aku kon ning motor kon ngeroki Mbah Bagong. Ki wong ayu-ayu ki amune PPO ya Allah. Lah iya. Nah presker ki sing umum, ben rimason ya. Yo ngalah. Nyapet plotro. Iya iya. Iki sing dijikuk sing nom-nom ya, Mas. Nom-nom. Yo lha kae tuwek dhewe iki malahan. Kae. Kuwi sabarakane Kae wis. ngono ya katut. Kuwi sabarakane wis buk lho kuwi. Tenane. Oh, Lah kok dijak enek. Aku yo gumul kuwi awete ramalan kok ya. Wis wireng. Biasane ngono ki awet urip, dosane akeh, Mas. Kuwi kapan-kapan arep tak copot kuwi ya. Copot saka ngendi? Wis tak iya kok grup kok ya. Lah sing duwe grup ki apa kowe? Lah apa yo roh aku sapa kok ya. Aja Mas ngono ki penglarise grupe iki. Oh, kok. curane kuwi nggo tumbal. Lancang. Nggo lebon. Ngono-ngono ki ya. Lah. Yo lah jan, nggih, Pak. yo kono-kono ke nek wong ireng ning ora kaya kuwi kok. Ning garwane ayu lho, Mas. Wingi iki Beda karo bojomu. apa? Bojomu lak buluk ya ta ya. Ya lek wingi tak wis takon perawatan wingi. Bojone Pak Sur ki cantik, putih. Wis mbok anu Dadi ki pinter. Apa keturunannya ya apik. lho bojoku nek bener anu gaweane bakar gendeng bene kok. Nah mula. Rena wangi dadi ati. Dadi ati. Rasa jalan do mulai sik lho. Mas, nyusani. Oh, wawas nak melu mulai kowe ya. Mas, jenengan niku lho, diwanti-wanti. Nyumbang-nyumbang lagu Ya wis nak riyen. ya, majemane. Halo. Malah kondur. Malah kondur. Enggal-enggal. Padahal Kok ya ora udan ya, Mas. Padahal arep tak sangoni lho kok ya. Sing eneng iki kono nyanengni awake. Aku nyangoni donga kok ayo. Rena wangi dadi ati. Dadi
saking popelem dari Sung Kundur ugi ingkang saking pundi kemawon dari akan Sung Kundur ingkang katemen rawuh ngaturaken jeng rawuh yang dari Bonang juga ada.